Langsung go. Bye.
masuk masuk. Oh, eling duh, wis tak kandhani wong wedok aja jungkir balik. Duh, kan. Kan jenenge beken to. Kan iken. Rumah rumun selamat wiwitan dirai bunga selamat. Duh, jenengku sapa, duh? Jenengnya mukok. Ken, iki niken ya. Iki niken. Ngesake jiwa ragane niken, Mbak. Gendang alih yo, Mbak. Namine sinten? Rasane ngono kuwi. Entek iki derake masuk angin. Jadi niku Amerika kok basane ngono. Anu, dahar, Mbak. Nah niku iki gak ngono. Lah piye? Duh, dahar buron ngalih ya. Mimi ya, saiki ya ben rano. Oh ala. Panganan. Oh ngombe. Nggih, ngesake jiwa ragane niken nggih, Mbak. Gendang alih ponoragan. Nggih, Bapak Suwarno. Nggih, Pak Warno. Toko reok.